Benten, Bu. Nek wong lanang nek dereng disukani kados nika. Nek pun disukani nggih benten malih. Bentene pripun? Ya, biasanya kalau belum dikasih itu seakan-akan nggak mau. Tapi kalau sudah nggih tanduk. Tanduk kaya ngono e tanduk. Loh, aku anti meteng lho, Pak. Enak kepenak ora manak, Bu. Kepriwe? Enak kepenak ora manak. Kepriwe ki maksude? Mak ora maksud. Lah ya maksud bae wis enak. Enak kepenak ora manak. Orang renggang ngupati mitoni. Oh, rasa dadak nganu mitoni. Lah siki jenengan jajal. Edek karo kiye sing gedhe iki. Tabuh kalih pas jamipun Petruk ingkang kula dhep saben winten wonten ngajeng menika. Walah. Monggo dawuhing para bapak-bapak panitia menika semanten dawuh kalian Petruk wonten wingking kelir wonten ing pendhapi kala wau saderengipun adan sepisan. Wah, berarti setengah 4 menika Petruk kedah sampun tancep kayon paripurna anggenipun ngaturaken pasugatan ringgit purwa gagrag campur. Mula menika dipun wastani ngayoja ya jane udu. Dipun wastani ngayoja ning kok cangkem-cangkemane kaya piyai Solo ayo. Ya sak. Onten-ontene le ngarani kula menika trimah mawon, mboten dados menapa. Nderek mangayu bagya tanggap warsa Kabupaten Banyumas ing kaping 208. Mugi-mugi tansah reja, mugi-mugi tansah ayem, tentrem, rukun. Lan tansah nampi barokah ing Wang Mahanasa satemah sedaya paring sami lenggah wonten ing Kabupaten Banyumas mriki pinayungana ing karaharjan suka basuki lan kebak ing kabagyan menika saged kula aturaken. Matur sembah nuwun. Mbak Agnes Monisil ya isih kepareng lenggah jan. Matur sembah nuwun, matur sembah biasanipun bintang tamu niku nek neng yoja niku mung limbukan tok. Rada angel kandhan-kandhanane anggere muni dokon tekan gara-gara ngoten iki sok angil. Mula kula menika acung jempol lan angkat topi kalian para Mbak Agnes yang tasih gara-gara menika tasih kepareng lenggah. Matur sembah nuwun. Ngrencangi dhateng Petruk ngantos paripurna, Ndak omong wae ora ana gunane mengko iso kae pamundutan saka komunitas pecinta wayang Banyumas ingkang kala wau sampun atur nawala supados nyuwun wujudipun tetembangan mangke ndak ketelasan wekdal mboten wonten ginanipun. Kedhep tesma aku nyawang slendang biru. Solae semen
Sinden-sindenku ya isih padha melek kabeh. Semangat kabeh. Ya wis ana sing nguyuh siji. Ning wis ora dadi ngopo iki. Karang ngampet sewengi kadang kala ya kangelan tenan. Mongko nggone ning lapangan ayo le mlaku dadak adoh banget. Wes, tekan nggone gara-gara bali mrene wis menyura ayo. Ning nek isih enom iki biasane ra apa-apa. Nek sinden sepuh sing mesakake iki. Toilete adoh, kepoyo. Melayu banter tekan nggone wis entek. Ayo wis. Wis kacret ning dalan ten. Neno, neno, neno. Yo nak, Orisa, wah jan. Ket mau ora tak unekke. Muawan tak unekke Orisa. Yo, bengi ra tak unekke yo ya saya. Ayo nggawa sinden iki penjaluke aneh-aneh. Liwat bakul jambu, tuku jambu. Liwat bakul salak, tuku salak. Wis dan werna-werna. Bareng liwat bakul oli kok tak ndeke kok ora gelem nembung. Selendang biru. Monggo. Selendang biru. Selendang biru. Selendang biru. Nenane hamong enaki ati nora tekan batin setiamu selendang biru. Ya, monggo dawaken srepek, Mas. Nana. Yuk. Tetap ana janjimu selendang biru. Yo ya yo. Ndereke Ndara Karutkaca ya ora usah kesusu-susu. Ki netepi kewajiban manjing wanci gara-gara. Ayo. Ora ketang satriraman, ora ketang sedhela. Ngaturake apa pamunduting utawa panyuwuning para rawuh, para sepuh, para pepunden ingkang bengi iki isih kepareng lenggah. Aja kuwatir, Tru. Arep gara-gara iki mau tak simak. Ya. Sing penonton streaming masih 2000 piyai lebih. Oh iya. Ya syukur. Dadi aja kendho semangatmu. Ya pancen malam Setu ya eneng sing mlebu, eneng sing libur, mula ya ana sing kundur, ana sing isih lenggah nang kene, sing isih lenggah nang kene iki mbok menawa sesuk Setu kuwi 5 hari kerja. Lah ya. Ya wis bener. Mula penak utawa nek aku ya wis ora dadak kerjane ndi-ndi, petani wae malah jos. Heeh. Kaya wingi bar panen jagung. Oh ya syukur. Pirang-pirang kalau neng omah. Nek jupuk-jupuk dienggo anak-anakmu, dienggo bojomu. Ang omah kok ya teng krumbruk kae panen apa, Truk? Semangka. Semangka? Nggonamu kok ora ana sing teng krumbruk, Gong. Gagal panen. Gagal panen. Atau tanduri apa? Tak tanduri pare pahit kabeh. Tanduri pare kok pahit. Pare kan biyen pahit goblok ora. Heeh, jan mangkel aku. Ya ora sara apa-apa. Iya.
Wah, swasana alun-alun ya gleleng ya, Truk. Iya. Ya apik tenan, ya jembar tenan, ya kotane ya apik tenan. Ha iya, iki nek arep neng mall mengkari kono kuwi. Ha iya. Kepenak le dolan. Aku sore mau wis mlaku-mlaku e. Ha iya. Ning wong dodol kene iki rumangsaku agiune kurang tinggi. Lho. Sebabe ngopo? Aku tuku pecel. Pecel. Heeh, kae sing tumbuh-tumbuhan dikai sambel kae. Tumbas pecel ngono. Kono linakoni anakku pedes mboten. Ambuh rong mangan aku. Lho, tegese pedes mboten ki. Kowe iki ngarepke iki pedes apa ora? Ayo ora ngerti, wong aku urung ngemplok kok. Wo, pindah aku. Pindah. Terus dodol mendoan. Ha nek kuwi cara kene kuwi. Heeh. 2003. Wo. Tak lokke genah mambu iki saiki 2019 kok aku mendoan 2003 kok didol 2019. 2003 ki 2000 entuk 3 goblok. Ora ro mendoan 2003 jamur kabeh. Ayo wong kata-katane ngono. Ya. Iki lho nawala malah saya akeh sing teka. Ha iya. Saka sapa, Truk? Tak wacane sik. Kagem Mas Petruk nyuwun lagu Kidung Wahyu Kalasiba. Wah. Kagem dumateng Pak Triyono. Asisten pemerintahan saking kula paguyuban Kopendes. Iya. Kopendes ya apa, Kok? Kopendes ki ya Koperasi Penduduk Desa. Ngawur Bagong kira. Manut aku ta, Tru? Ya wong aku ya ora adong kok. Udu wong kantoran Kopendes ki wis Kopendes ngono wae. Ya. Ki saka panjenengane Pak Dirno. Oh, nyuwun sinom parijata mugi katur kagem sedaya para pamirsa sugeng mirsani. Ya, kepareng arep nyekar pribadi, nyekar piyambak. Ya, diaturake. Nih ya kejaba saka kuwi sing sore mau nyuwun dipinangkani sik, Kok. Ana sing nyuwun apa? Kutut manggung. Wah, iya, Ding. Saka penggemar pecinta wayang Banyumas. Ha iya. Ki apa layange jek nang kene kabeh dalang Banyumas ditulis nang kene, jadwale dilebokke nang kene. Iya. Iki termasuk tresna awake dhewe wong jadwale awake dhewe ditulis nang kene, Tru. Ya matur sembah nuwun. Sapa sing nyekar? Kutut manggung ki nek arep mat-matan sing kepenak laras-larasan ya sing nyekar Mbak Ayu Purwalestari. Sing endi? Sing nembang anu mau apa jenenge iki gerajakan mau alusan ya iso welu aja timbe Tru. Iya. Mbak Ayu Purwalestari mangga. Slendro napa pelok? Slendro nak. Slendro wae pelok. Angel nyuwara. Angel slendro le pelok. Wis ta ora sangel ta Tru? Iya. Ngono masaku kok areng-areng ngoso wae Bagong. Yo. Wayahe wis ngene iki karo ditunggu sak rampunge, Tru. Ya. Karo ngaso. Ha iya. Sian tonjo sebarang. Ya. Lho, ora dikeki ya.
muni ya wah tonja neng plang dunggahke no ya gringan ya tonjo tenan iki tenguk neng omah dasare omahe duwe pendopo nganggo kursi resban sing kayune kayu jati iya ngedep kopi panas nyamikane martabak isine ndok gemak waduh karo nyetel radio dasare tipe anyar mongko ya stereo waduh stereo setel ceklik ngemplok martabak nyeruput kopi lediri ana wong teka nyaur utang wah uripe kaya ning swarga kae ya Truk iya ayo tonjo pokoke nek kowe omahmu ana pendapane ora nek aku omah minimalis ki piye Truk ming 2 meter kali 1 meter saking minimalise kuwi turu ya ngadeg ya nggo turu nggo adus lan sak piturute kere ngono wae terus dadak minimalis yo terus ke anggung manas ya yo dianggungke reng dianggungke or katakong ya stop oh genti sing manggung jajare ndak mung do meneng wae heeh uwange kaya patung doan mung ketap-ketip sing tengene apa kiwane tengene ayo iya men do manggung jajale kutut iki tok men semene iki kutut kabeh Truk iya ana sing Jawa ning blasteran coba Mbak Tati nanggungi kaya ngapa ya Tin oh ketekung ya wah luwih cantas pokean kroto iki ketekung wow piye wah wis kutut nek ngene iki wis jutaan iki Truk iki nek ming plangkringane empringe toklek iki kudune cor-coran nek ora cor-coran ya dilas tengene ya tengene sapa Mbak sapa Mbak Cita saka Purworejo wah ming diampiri mau nek ngono ya Mbak
wis iki ketoke cilik ning cancas. Iya. Jejere meneh ki tengene Kutut Gunung Kidul. Kurang gizi. Ya ora kok ora. Kutut Gunung Kidul angel banyu nek mangsa udan mung ngrujuk kowe wae ora. Yo coba. Modiar kowe. Oh, malah cetha apik kaya ngono kok ya. Wow, piye iso macekluk ngono. Kutut kok iso nuklek kaya ngono jan. Asem tenan. Iya. Padahal iki digoleki cucuke angel lho, Truk. Cucuke ngarep mburi cucuke iki jan padha gedene. Ha iya. Yo, tengene. Yo. Ha iki. Iki kutut blesteran karo Dara. Amergane wulune angel ditebak. Ya coba kaya ngapa. Wah. Ketakong. Oh. Kaang. Wah, jenggok iso. Wis cukup. Saiki kiwane ayu. Iya, kae. Wah, oh iki udu kutut iki. Apa? Mentrok. Ya ora ya kutut kok ya. Iki munine mung siwa. Yo coba. Ketekung ya. Ketekong. Wah. Kong. Oh, ngandel ora. Ayo karo nyosor. Mula ya kong. Heeh. Kiwane. Ya. Presiden ra tau omongan, ra tau meneng wae. Pancen wonge menengan. Bisu. Ya ora kok bisu. Aku bisu kok kon manggung ora ngono. Ya Inet. Ya. Kong. Ya. Kong. Iya. Kong. Wis. Terus-terusan turah kok ya. Kaya ditos. Ha iya. Kong. Ya, sing pojok dhewe kae. Heeh, iya. Puter lumut. Puter lumut ki kaya matane abang. Ha iya. Kae ora puter lumut nek kae matane abang ki kolik, ora puter lumut. Nek cara nggonanku puter lumut ya. Oh iya. Yo, ketekung. Ketekong. Ya. Akang. Iya. Akang. Sip. Nah, terakhir kutut blesteran karo banyak. Iya. Masa banyak. Iya gedene semono kok. Ur ketengak. Ur ketengak iki cara ngendi ora. Iya. Mangga. Iya banget. Melu nganu apa? Aduh. Ketekong. Wah, jan. Wah. Dian dandan wis minor jagani nek ana wiyaga kilaf. Kilaf ngapa ora? Mboten sing hilaf wae, Mas. Lah pripun? Sing manda-mendem e. Sing manda-mendem, mandar iki apa? Pada mendem, Rada mendem, mandar. Aku mau ya diomongi, anak mboten dahar sekolah nggih dahar boden. Wah, mengko senani bojone boden aku ya. Boden ki tela. Oh, cara kene beda-beda ta tela. Boden ki tela. Pohong ki ya beda. Pohong. Kowe doyan apa? Pohong ran 12. Kersan. Bae tak pohon gong ora wis meneng. Musnane kare ora. Teruske Mbak Ayu, ndak ora rampung kok. Saya wangi Mundak Sri
Masku Purbalingga Mas Sigit ya isih lenggah nang kono. Janji arep tekan bubar. Oh iya. Lho ngandel ora ning Solo, ora ning kene. Anggere muni nyambut gawe kok blangkone ilang ya, Tru. Mesti ana sing ngincer wae. Nganti entek. Sesuk nggo topi lakene, Tru. Iya. Yo. Mangga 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 Halah mangga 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 ayo isa ora ujar ora kaul sesuk mandeg Candi Sari ya aja kuwatir pokoke pokoke nek ora gelem nang Candi Sari tak ndeke Candi Borobudur ngapa ngraga Kuntabima ngraga anggere iso kena nggon kono kuwi ketekan sediane heeh ala mangga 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 wah jangan ya bocah serba bisa serba boros nah iya bocah serba boros ora ning arep senam dadak tuku TV ha iya ya wis ora apa arep sumbahe kok dadak men kuru kok ya jane kuwi kekirasan dadak do senam nek pengen kuru kuwi ana apa dikiatku nek gelem napa Pak bojomu kon rabi meneh yakin kowe langsung kuru 3 sasi kari sirah tok niku enak di dia nggak enak di saya loh enggak apa-apa wong dia ya tidak begitu tampan lho tampan niku relatif lho Pak relatif piye maksudnya relatif niku kula ngarani nika bagus ning enek wedok liyane mboten ora saiki aku tak takon kowe ngarani bojomu bagus ora mboten ah ya wis apik berarti kowe cetha mripatmu asli wis ya mboten ning bagus karo ora ki mergo tresna ah iya sing jeneng tresna ki ora perkara bagus ora perkara elek sing jeneng wong tresna kuwi ora nyawang derajat pangkat bagus karo ora ki ning nek Gusti wis ngeparengake gareng tresna karo kirek upamane apik apa ngono kuwi apik kowe diguyu wong ngono kuwi puas kok asem mengorbankan kakangmu kon seneng ro kirek terus penonton do guyune anggapmu kowe iki sukses le pentas ya rasa nesu reng ora lucu ya lucu ning ra ana bahan liyane to apa wis tau ora ana menungso seneng ro kirek lho kowe gelem ora ora ya wis rasa geger wong kowe ora gelem kok dadak geger ora sabar iki engko iki gara-gara malah dadi gelut kutut manggunge dirampungke sik mangsane ra kiwa mencelat wong kiwa we cekle ngono kok mencelat ora midanget lho wah kae salah jadwal kae to endi ya ini kok kampanye ora kae pancen montore blombongan kok kangsa
Pramitra Kang Mi Nol ya Sutar Sugeng ora apal rasa sok Sutar ki bapakne Tatine Pak mula terus melorok mripate Sugeng kok Sutar oh wis Sugeng ta Sugeng ya Sugeng langgaipun para tamu ya sore-sore ya kena wengi-wengi ya ora apa-apa ya yo monggo dimatke geronge sing apik geronge sesuk nek apik tenan cangkeme tak seragamke lho wong gerong kok cangkeme diseragam dipadake ukurane mengane ya coba kaya ngapa sore-sore ya Nyuwara iki kudu sing anu iso menyimpan swara. Aja nganti ana sing gerok ya kok gerok. 27 hari lagi gerok cilaka. Mangga omben. Manuk kutut ya ata nomben deng deng apa wah penake nang kene iki lho terus pakan suwe banget ta, Tru? Ya sabar, sabar. Ngarang kutut manggung ki suwe ngene iki. Dicepetke? Ya, ya. Pakan. Oh, marai sindene terus cepet tenan to. Kan pakan sing penakno, sing angleh rasane ngurung nggo omongane Bagong, wektune entek ra apa-apa. Kan pakan. Ah, kuwi lho sing marai elek nang kene iki.
Ki marang entek-entekke wektu lagu-lagu liyane ora tersampaikan. Nek kira-kira wis diaturi ki langsung njukuk piring ngono terus do mangan dhewe-dhewe. Kan pakan. Ora rampung-rampung. Iya. Karang tembange ngono iku. Yuk. Kan pakan Ata pakan Nana balungane yo ya awas bola bali nganggo ngandeng kowe yo ya neno terus lanjut terus ya pedagang kawi 5. Oh kawi to. Mas, tang tulung gentang dekat. Terus aduh deh mah terus janji sabar ojo ke susu sawahe jembar marine lemu jambu apa jeruk aku melu apa ento gendulaken muli apa sita apa ora lulin oh piye to kambatane kutut manggung ngene iki mau piye mau jambu apa jeruk terus engko sing neruske pira pradangga jambu apa jeruk aku melu apa ento gendulaken duli apa sita apa ora lulin ngene penak banget gong jeruk jambuse. Hah? Cah ora dong. Jambu apa jeruk? Engko melu apa entuk? Ha iya. Ya coba iso lah. Jeruk jambuse. Jerak-jeruk. Jambu apa jeruk? Aku melu apa entuk? Gendula. Wis omong kulak-wali rasa omong. Men ditembangke iki ning pamundutan sing arep nyekar dhewe ya kuwi saking Bapak Dirno. Weh. Mungsuh kowe sapa to, Gong? Begawan Dirno, udu. Begawan Dirno. Bapak Dirno, Begawan Dirno ora. Heeh, udu ya diaturake monggo, Pak. Dirno ingkang pundi? Pak Dirno, monggo. Pak Lurah niku, Pak. Hah? Lurah Niten ngene Bapak. Oh, Pak Lurah ngene jenengan Mas dikit. Oh, nggih. Pak Dirno, ya Pak Lurah iki ketoke. Heeh. Kepareng arep nyekar Sinom Parijata. Ya. Men kepareng tindak kene, ha. Pak Dirno.
kok mintok nengke wae tok nei srepek apa, Gong? Anu, wis tekan dhuwur kok ora sida kowe. Yo iki senengane ora. Sugeng dalu, Pak. Nggih, sugeng dalu. Nggih. Para pamirsa sedaya. Nggih. Apel khusus niki dalang kondang. Mboten teng TV tok nggih, Pak. Niki langsung panggih. Nggih, Pak. Matur sembah nuwun. Dalemipun pundi, Pak? Kula Kedung Banteng mriku saking Ragen. ngandhap Baturaden mriki. Oh, Baturaden. Nggih. Baturaden nggih. Mbak Monggo. Agnes nggih. Badhe matur kepareng. nuwun. Nggih, kuwi lah salaman. Kami wanen nggih, Pak Dalang. Mboten napa-napa, Pak, ming salaman kok. Nggih. Nggih. Oh, Bu Endang, sugeng dalu Bu Endang. Nggih, wonten panjenenganipun Bapak Purwadi sugeng dalu Pak Kamre. Tasih wongon. Nggih. Sinom Parijata nggih, Pak nggih. Leres, monggo Pak Dirna. Nek mboten leres dituntun nggih, monggo dindingane. Nggih. Kok Terong, Bu. dituntun? Kok dituntun ki ra weruh kok ya, Tru? Hus. Nolak. Semonten. Semanten. Oh, menyura. Ya. Nolak dalaku. Pirangi. Tama sing adon sentiwati tumrape wong atanah jame nggih pedotan Pak Dalang niki. Nggih, mboten napa. Napa Pak pedhot? Janen isin kula nggih. Kami wanen dalang kondang diunggahi. Mboten napa-napa niki. Seni sih, wong seni. Ora dayeng aja mangkat. Nggih Pak nggih. Nggih. Sugeng dalu para pilenggah, para Bapak Ibu kakung sumana putri sugeng midhangetaken. Kami wanen ki apa itu? Kami wanen ki ya. padha karo kami tetep. Nggih. Nek cara ngene dhewe kumawanen ngono ya. Kumawanen. nggih. Kumawanen. Banyumas nggih kami wanen. Oh, anggere Nggih. diwale-wale kami wanen, Pak. Dan penyakitnya ning nggon apa kami wanen? Wong aku ngeksi gontoh apa saja tinggal aku setia tinggal aku panambah hati rong bengi nonton Pak Seno kayane pada betah nggih Pak nggih. Dalang larang niki. Saestu niki. Oh, malah dunia ki. Seneng Pak. Sing jeneng larang ki meng pom bensin dilarang merokok ngoten niku, Pak. Nggih, mugi-mugi teng Purwokerto niki ampun sepindah kemawon, mangke Amin. wonten ingkang nangkap malih. Amin. Nggih. Ya wis pokoke dongake wae. Kepate amahan
dikai sorot lampu ngono kae mah kaya aneka rias. Kula mandani sin niki, Pak. Pripun? Wong lura-lura seni. Nemang niki wonten sing ngertos kula janen rahasia, tapi niki mewakili para kadang kades kula nyanyi wonten panggung nggih. Ngapunten nggih, Pak. Loh, bapak niku kades kok. Oh, nggih. Niki janen mandan grogi wong Mboten kaguyubane niki jan luar biasa. Oh, tapi kangge dalang-dalang Banyumas mugi dipun contoh niki dalang sing versine kados mekaten taksi napa nggih wibawane ageng sebab klasikan niki mboten campur aduk. Nek wonten mriki Pak Sugito Purbocarita. Nggih. Nggih panjenenganipun Bapak Sugino Purwocarita napa nggih? Nggih. Niku nggih sae niku. Galang legendaris. Monggo Pak Kades Kurap gatal jamur. Dugi pundi niku, Pak? Norma? Aku lho nggih mboten dong sing nembang sampean kok takon kula. Kowe iki ditakoni dugi pundi kok. Kula niki mboten gatekke iki. Ben nafsu tapa Terakhir Pak Dirna. Iya. Ya Begawan Kumbayana. Durna. Matur nembang nuwun nggih. Ngapunten Pak Dirna. Ya, iki anu lho luar biasa lho Pak Kades. Kowe kersa nembang Sinom Parijata. Ah iya. Pak Kades kuwi. Nek yo aja ngono kae biasane anggere Kades bar nembang ki terus cindane nyatus nek yo aja. Oh ya senengane wae. Meng biasane dene ciri khas dhewe-dhewe kan ora apa-apa, nek kene ora masalah, cukup salaman. Ah iya. Pancen trembelane kok bakal ngisruh-ngisruhi Kyai nembang ora. Ora perkara ngisruh-ngisruhi, biasane ngono kuwi biasane. Iki ora biasa kok. Berarti luar biasa. Ya wis ben ora apa-apa kaya. Mbak Agnes kae urung dimanfaatke ket mau le ngancani kowe nganti tekan gara-gara. Heeh. Ajake esuk ora apa-apa kok mongko ya nyambi mbok menawa dampiri sopir-sopir. Wus. Lambemu. Bongkar tradak ya, Pak. Hah? Bongkar tradak. Bongkar tratak. Nggih. Oh. Mosok sinden kok bongkar tratak. Nggih. Wah, jan nyenengke. Aku seneng nek karo piyai sing tanggung jawab ngono ya, Gong. Ah iya, tekan gara-gara ya dilakoni tekan gara-gara ra kenang. Iya. Engko swancine medun bar gara-gara medun mlayu. Ah iya. Cincing nang kamar mandi. Bareng didelok ngadeg. Ah iya. Ora wedok meneh. Kesusu-susu ngenengi seng derek. Yo Mbak Agnes nekar menapa? Monggo, Mbak. Badhe ngaturaken menapa panjenengan, Mbak Agnes, Mbak Agus Widodo. Wau wonten pamundutan bajing loncat napa kata saya? Nggih. Nggih. Ning nek bajing loncat kalih dijogete. Nggih. Dijaipongan. Nggih. Jaipongan. Ya wis mentro. Ya, mangga.
dipun bawani. Oke. Jan kok disit bener disit jan. Gumune ndelengna bae napa? Ngapa? Ndelengna bae. Ayo sampean iki nek dimatke sak traman kaya wedok tenane. Kaya, Mbok. Ayo kayane bareng di nyatake jebul lho. Kaya wis tau weruh. Wong urung tau weruh kok. Siapa? Jenengan? Kula no. Nggih. Ora tau weruh ning iso mbayangke kula. Ayo. Aja dibayangna nek dibayangna gelem temenan lho. Wah ora apa-apa. Berawal dari bayangna. Bayangna. Iya, salah suwe temenan. Nggih. Wah, jan. Le jarian. Pripun? Ya bokonge disumpel apa ya semen. Nek kira-kira penasaran demek. Hah? Nek kira-kira penasaran demek. Mah, Lah ngapa sih? asremah ngemek gombal. Barang demek aja kenul. Kenul. Iya. Monggo Mbak Agnes. Nggih. Gunung Galunggung kapungkur. Wah, iki cara Sunda iki kula dorapati apal kadene kata-katane. Mboten pula. Gunung Sumedang Katunjang Taga Sangka Wayana. Aku nek karo Sunda jane rada rapati omak seneng. Lah ngopo? Tau kewirangane aku. Wirang kepriwe? Nang terminal niku kula pas teng toilet Nggih. didodok wong Sunda. Terus Rika niku nek wis niku ora atos to. Heeh. Didodok-dok mang atos aku ya waduh. Aku terus bloko. Ora encer aku yang lambene Bagong. maksudnya uwis kuwi. Ha iya, radong kok ya tak kira ki atos apa encer ngono takone aku ya encer. Jebule apa? Jebule ya niku wau jebul. Mang wis gentenan maksudnya ngoten lho. Darani atos karo amoh. Amoh. Amoh ki lawane atos. Oh, beda meneh. Ya ora. Nang gone dhewe encer ya, Tru. Kok encer ya benten mali. Nek kaya jenengan amoh. Maksudnya piye? Nggih mboten maksud piye-piye. Kok ngunekke aku amoh. Lah nek kira-kira atos ya mung mburi. Ngapa memburi? Ya diamohna. Ada kayak kowe. Lah Bayangane ra. Diamohna. lah kit mau kan ngempet termasuk kayak Sapa? jenengan. Ngempet ngapa? Lah ngempet bayangke. Bayangke apa? Lah wong lanang ki biasane benten, Bu. Nek wong lanang nek dereng disukani kados nika. Nek pun disukani nggih benten malih. Bentene pripun? Ya biasanya kalau belum dikasih itu seakan-akan nggak mau. Tapi kalau sudah nggih tanduk. Tanduk kaya ngono e tanduk. Loh, aku anti meteng lho, Pak. Enak kepenak ora manak, Bu. Kepriwe? Enak kepenak ora manak. Kepriwe ki maksude? Mak ora maksud. Lho ya maksud bae wis enak. Enak kepenak Ora manak. Orang renggang ngupati mitoni. Oh, rasa dadak nganu mitoni. Lah siki jenengan jajal. Heeh. Edek karo kiye sing gedhe kiye. Edek ki apa? Deket. Oh, dekat. Heeh. Paling orang jenengan ngrenggang ngupati mitoni urung babaran nek sesar 15 juta. Oh. Jajal. Karo nyung tuh ora. Kira-kira Amerika bodol tak dandani senge. Wah, iki malah multiguna ya. Lah kuwe. Tapi ya, sik tak pandenge. Arto pandeng arto kapake ora. Iya wis men. Ya. Talaga sangka wayana rang becik di tengah gua dunungan. Kowe ndek bojo iki malah mengkon tetengok setelika. Dhek sing nimba medali kayu.
Ayo. Ulah pundung budi sungkur ulah sungkan tebi teyang tarima sang kawayana ngancik di negara. Banci di negara mana? Di Ngancik kok banci. Banci ngancik. Oh, heeh. Iki ndek paguyuban lho jenenge apa? Pancali. Apa? Pancali apa? Paguyuban Bancilia. Kowe tuli gemien, siki wis beda. Ya, saiki wis apik ya. Iya. Siki kula ingkang kadhapuk Bu Seno Nugroho. Sapa? Seno Nugroho, Bu Seno Nugroho. Sampean niku? Nggih. Gusti Allah. Aku nek musuh iki paling anak-anak kompor ya, Tru. Ah iya. Anak-anak kok kompor ora Metune liwat endi? Lah barang metu sih gampang. Wong kader jenengan ke nyong kan tugasnya kepenak. Tugasnya apa? Lah gue mau ngamohna sing atos. Ya iso ora iso amoh. Malah iso isa atos gue. Ngancik di negara dina Sunda. Ya, mangga. Nggih. Yuk. Balungane yuk. Loncat. Oh iya. Bajing loncat, bajing loncat. Aduh, abdi lepas narasan ketinggalan.
telu rebet. Heeh. Bajing loncat, bajing loncat. Rataya kowe melengseh tenan. Melotrok medun ngantian. Ya wis ben ora apa-apa. Nggih, Matur sembah nuwun ya, Tru. ya. Arep akeh pamundutan lumantar streaming ki pirang-pirang iki tak bar tak bukai. Heeh. Saka sapa-sapa nyuwun pangapura. Sesuk tak caosi nek pas streaming meneh. Oh iya. Muga-muga mengko bengi streaming meneh saka Ngayuja. Ya. Men ditonton meneh ya, Kang. Heeh. Ya, muga-muga ngono. Krepek gedang krepek tela, Tru. Ayo wajib gotong royong udu. Udu. Kripik gedang kripik tela sithik edang waton rata. Heeh, Ndeng, sithik edang waton rata. Heeh. Sing baku kecekel sediane kabeh. Derek Sugeng Tanggap Warsa Kabupaten Banyumas sing kaping 448 tetep reja rukun ngrembaka ya truk samu barange. Amin. Ayo diteruske dhisik lakone. Kari setengah jam. Ayo. Janeng yaning tawaka kati langit Mambang Pantepasulan upamaneka